iki lur jenenge bambu runcing. Sing boleh wong Surabaya biyen asile perjuangan sing nglawan bangsa Walanda. Iki jenenge Tugu Bambu Runcing sing nanggone Jalan Pemuda Surabaya. Nek sing aran nanggone kono iku lur, nanggone Brunggo. Jenenge terus iku nanggone jurusan embong utama. Utama nanggone Jalan Monokromo Pasar Keputran iki jurusane jalan utama, Bro. Nah, iku kok jebule Jalan Darmo sing tengah kono terus. Iku arah ya iki pusat kotane sing nanggone Surabaya, tengah-tengahe iku ana Bambu Runcing. Ya iki lur, Bambu Runcing lur, aku mampir lur. Wes, aku mampir temenan lur, Bambu Runcing nanggone Surabaya iki. Wis dikenang perjuangan biyen para pahlawan. Jadi dikena tugu jenenge Tugu Bambu Runcing. Senjatane wong wong kene biyen arek-arek Surabaya njajah waktu dijajah Londo yo gawe iki lur. Gawe Bambu Runcing, sejarah Bambu Runcing itu kok kun lur. Sampe dikena tugu gawe kenangan nanggone kota Surabaya. Biasa iki aku mlaku-mlaku iki luar biasa lur. Romame lur, jian lur, kota Surabaya iki meskipun wengi bengi-bengi iki. Bengi-bengi aku rene review nang kene romame temenan. Wis, ngene arek cangkruan, ngene apa? Ngene arek sepedaan, santai nang kene lunggu-lungguane. Cuma aku gak iso melangkah ngulon lur, iki aku sih setan. Soale satu arah jalan iki lur. Wis, sampeyan ae lur. Aja lali kok subscribe-an ya lho. Nangone channel kene.